Ajine menungso urip iku sangka ayang-ayange dhewe. Atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Ya ora saelmune wong iku tatkalane mangucap lafaz suci kalimat tauhid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora bisa manjing ing rasane, ora bisa menep ing griya. Walangir kabeh sira anak putu Adam, muga sira dadi manungsa sejati sejatine manungsa. Manungsa sejati ateges bisa ambedakaken sifat ira tumrap jalma liya lan raja maya, tumrap manungsa lan hayawan. Yen dadi manungsa sejati iku ya bisa milah, ya bisa milih, ananging ora bisa melehake. Bisa ngakoni salah, kendel rumangsa salah. Sing diarani wong sakti iku, dulur, eling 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 dengan kata-kata indah ini. Sing diarani wong sakti iku, sing diarani wong sakti iku, dulur, sing diarani wong sakti iku, dulur, wong kang sabar Allah, yaiku sabar ngalah. Ojo betiteten atine, ojo ngamukan, sing ajer, sing ajer. Sejatine manungsa iku ateges manunggaling rasa, rasa sejati sejatining rasa, rasa cipta-ciptaning rasa. Sinabdiwa kang maha kuwasa kawedhar kelawan biyung lan bapa. Andarbya sukma binungkus badan ira. Sejatining rupa iku piningit ana ing ati, saklebeting ati kang ana ing lebat, yaiku nok jeroning ati, mlebet wonten sisi ati, nok jeroning ati, yaiku telenging kalbi. Lelakuning batin iku dumunung ana ing sukma, mlebet wonten basirata ruh. Eling, lelampaning sukma menika wonten ing saklebeting rasa kang cecamberan dadi sawiji nyawiji dados tajalining zat. Ilinga dulur, wadah iki ibarate wayang, kadang dipuji yo kadang diuji, yo kadang dikaplek-kaplekno nang dhuwure panggung. Damare yo iku rembulan lan srengenge. Nang kono ana kelir minangka alabung awung-awung sing nyangga kang ngacipta. Wonten mriku enten debok, yaiku bumi kang ateges kanggo ngadegna wayang, yaiku bumi disangga karo sing nanggap. Dalange yaiku kang murbeng dumadi, yaiku jeragan alam. Mlaku sak mlaku, obah sak molah, diobahno dalange. Yen wis paripurna lakone, wayang dilebokno kothak dalange. Lelakone yaiku pamriksane. Dulur, manungsa iku sejatining mayit kang lumampah ing ndukure bumi, dilampahake pangerane. Mila dulur, wayang iku embane wayang-wayang, wayang iku embane wetone ayang-ayang. Mongko ajine manungsa urip ku sangka ayang-ayange dhewe, atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Aja wedi karo sapa-sapa, wedi karo sing gawe sapa-sapa.